Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa kreweng aji ingkang eminulya dalah para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala. Monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya menika. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan gampang lan gampil anggenipun ngaji aji Quran suci menika. Kagem para kadang pamiyarsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring usada paring tamba enggal seger kuwarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang pamiyarsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Ugi dumateng para kadang ingkang ing sapunika berulang tahun utawi tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring yuswa ingkang panjang, ingkang barokah, ingkang manfaat. Ugi dumateng para kadang ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin paring koreksi dumateng kreweng aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring seger kuwarasan, ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring gampang lang gampil anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuatah turah belawah, saged damel umroh dhateng Mekah al-Mukarramah. Mugi-mugi Allah ugi paring dhateng kula panjenengan sedaya pangayomanipun saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking sedaya saking bebaya. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring kamurahan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya. Ing sapunika mlebet serat nomor kalih, serat lembu utawi serat Al-Baqarah ayatipun 253 dumugi ayat 252 gangsal. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro ilal ladina qarazu min diyarihim wa hum ulutun hadarul maut faqala lahumullahu mutu summa aqyahum innallaha ladu fadlil
fadlin alan nasi walaghina asyarun nasi la yashkurun wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anallaha syami'un alim man dalladzi yuqridullaha tardo hazana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasyirah wallahu ya'bidu wa yabsudu wa ilaihi turja'un sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Apa sira ora ngelingi marang para kang padha lunga tinggal panggonane ewon saking padha wedi ing pati tumuli Allah ngendikani padha matiya banjur padha diuripake maneh sayekti Allah iku temen lubersih paparinge marang manungsa ananging kehane manungsa padha ora atur panuwun lan padha peranga ing dalane Gusti Allah sarta padha weruha yen Gusti Allah iku miyarsa ngudaneni. Sapa ta sing angunjukake ing Gusti Allah pisungsung kang luhung lah panjenengane bakal anikeli dheweke kalawan tikelan sapirang-pirang lan Gusti Allah iku anampi sarta anjembarake lan marang panjenengane anggonira bakal padha dibalekake. Maha leres Gusti Allah saha dawuh-dawuhipun katerangan wonten ing ayat 253. Uluf punika jamakipun tembung alf jawinipun 1000 utawi jamakipun tembung alif ing ngriku lajeng ateges grombolanipun tiyang kathah utawi gegorombolan ingkang dipun kersakaken ing ayat punika inggih punika gerombolanipun tiyang Israel ingkang kaliyan panjang Nabi Musa nilar nagari Mesir. Awit ing kitab Taurat sagemblenging bangsa Bani Israel punika winastan gerombolan sarta ing ayat 256 kasebataken kanthi cetha para turun Israel ing sapungkuripun Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Punika ngiyataken pamanggih punika ing ngriki kasebataken bilih tiyang ingkang sami nilar griya-griyanipun kala wau jalaran ajerih pejah ing babat wonten
ing babat boten wonten lelampahan ingkang naca kipratelan punika kajawi namung nalika boyongipun tiyang Israel saking Mesir yektinipun tembung kuruj utawi lunga utawi budal utawi metu punika sampun mengku isyarah pangentasan tiyangipun ewon punika sampun cetha jalaran menawi miturut wicalan pasal setunggal ayatipun sekawan endasa 6 langkung saking 600.000 jiwa lan malih sampun terang bilih anggenipun sampun kesah saking Mesir punika karana ajerih pejah jalaran pejah punika mesti dados nasibipun bangsa kala wau manawi boten sami boyong kesah awit saking parentahipun Raja Firaun anak-anakipun ingkang medal jaler sami dipun pejahi malah awakipun piyambak inggih kabelenggu ingkang boten dangu malih mesti mahanani pejahing pikiranipun tuwin budi pekertinipun kacocokna kaliyan ayat sekawan dosa songo lelampahan sanes ing badanipun bangsa ingkang kasebataken ing dawuh ngriki ingkang punika dawuhing pangeran dhateng bangsa wau padha matiya punika kasebataken kaliyan langkung panjang malih wonten ing serat nomor gangsal serat Al-Maidah ayatipun 21 ngantos 26 kalih dasa setunggal ngantos kalih dasa 6 Kanjeng Nabi Musa alaihissalam dawuh dhateng bangsa kala wau supados sami lumebet ing tanah suci kang wis tinamtu ing Gusti Allah dadi bageyanira nanging sami ambangkang temahan sami ngulandara wonten ing ora-ora samun ngantos kawandasa taun mila turunan kala wau sami nemahi curna makaten punika ugi katerangaken wonten ing babat lelampahanipun ingkang kasebat wonten ing prajanjian lami utawi Toret awakira bakal padha ambruk mati ana ing ora-ora samun iki amesti sira ora kalakon lemebu ing tanah kang wis ingsun prasetyakake menika kaserat wonten ing wicalan pasal 51 ayatipun ayat 209 ngantos ayat 3 lah inggih punika pejahipun bangsa kala wau sasampunipun punika Gusti Allah lajeng anggesangaken bangsa kala wau punika ingkang dipun kersakaken turunipun malih ingkang kakersakaken maris tanah ingkang kajanjekaken ana dene anak-anak ira iku kang bakal padha anggerawuhi ing tanah kang sira tampik kalawan pamodha menika kaserat wonten ing kitab Wicalan
pasalipun 51 ayatipun 3:setunggal. Sadaya kala wau dumunung dados pepenget dhateng para kaum muslimin. Inggih punika pangandikaaken manawi sami mulat tindakipun bangsa kala wau. Boten kenging boten mesti inggih badhe nemahi pejah, boten prabéda lan ingkang kasandang dening bangsa ingkang langkung ageng kala wau. Pepenget punika kacethakaken malih wonten ing ayat sambetipun. Lan padha peranga ing dedalaning Gusti Allah. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 250 sekawan. Ayat 250 sekawan. Menawi kacocokaken kalian serat nomor 2 inggih punika kedap serat kalih dasa menika serat Toha. Ayatipun ayat 190. Surat Toha ayatipun 190. Nedahaken cetha bilih perang ing marginipun Gusti Allah punika sami kalian perang karana rumeksa agami tuwin ambelane wewenang. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 250 gangsal. Klentuning panyuraos dhateng dawuh punika asring nuwuhaken pangawon-awon dhateng Quran suci. Aqradallahu punika asalipun boten teka ateges mutangake marang dheweke, wangsul tegesipun ingkang sajati inggih punika angirisake dheweke sabagian supaya oleh piwales utawa ganjaran. Lingganipun tembung kala wau inggih punika khordal. Punika asalipun ugi ateges ngethok, dados pangertosan. Mutangaken punika sanes tegesipun tembung kala wau ingkang asli. Wangsul punika teges ingkang kaping kalih. Nalika nerangaken ayat punika satunggaling kula ambali malih nalika nerangaken ayat punika kamus lan leksikon nyariosaken miturut Ais ahli nawu ateges sapa ta sing angunjukake ing Gusti Allah panggawe becik utawi pisungsung utawi sadéngah barang ingkang dipun suprih piwalesipun utawi miturut ewonipun ahli nahwu ingkang misuwur. Sapa ta sing anindakake panggawene becik kalawan andherek dawuhe Gusti Pangeran. Dipun wewahi katerangan malih tiyang Arab wicanten makaten
kot akr dotani fardho hasanah tegesipun kowe wis nindakake panggawe becik marang aku kang kudu dak wales miturut satunggaling mufasir qadr punika ateges nindakaken samukawis ingkang saged ngangsulaken pangajeng-ajeng badhe angsal ganjaran mila pawicantenan Arab fardho hasanah punika ateges tindak ingkang murungaken angsal ganjaran. Kula ambali malih punika ateges tindak ingkang murukaken angsal ganjaran sae tuwin fardho syai ateges tindak ingkang murukaken angsal piwales awon kidungipun Umayyah bin Salt ambuktekaken leresipun teges punika ka Amr Syufa ya jadi kordohal hasanah usya wa madinah kaldi dana saben wong iku bakal oleh piwales tindake kalawan becik utawa kalawan ala sarta dheweke bakal oleh piwales kaya dene kang katindakake. Katerangan candhaipun tegesipun Gusti Allah kepareng nampeni pisungsung ingkang kaunjukaken dhateng panjenenganipun lajeng dipun tikelaken terangipun malih pangorbanan ingkang katindakaken karana nglabuhi yekti utawi bebener punika mesti badhe ngangsalaken ganjaran saking Gusti Allah Ta'ala kaliyan ematikel utawi punika pratelan gerban ingkang nerangaken bilih rupak tuwin omberipun rejeki punika namung wonten ing astanipun Gusti Allah Ta'ala piyambak. Para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan dalah para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala. Kita cekapi semanten rumiyin kajian kula panjenengan menika mugi-mugi sedaya punika saged ngiyataken iman tuwin katakwaan utawi takwa kita dumateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya lepat nyuwun pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.